Jarum balik neh kan betul karpet balik. Seremang lo tak bawa no dhuwur brek. Nah, ora ora. Menate no dhuwur. Lampu yo. Nogone brek nguapi yo. Nogone. Nogone. Jane ngono ana ya. Jenu. Enggak, antarane jadi trabasi ya jane. Mendine yo jane panitiane. Panitiane trabasi. Lagi putih Mas iki, Mas. Jenu.
lakoni. Iki sedengan. Yo. Numpang. Numpang nek. Numpang akeh. Thank you.